Lenggan kepareng caos libur dateng panjenengan para tamu, namung ngimangke tasih wonten tata cara walimatul urus utawi Mahido Kasana. Namung menika putu pangeston langkung rumiyin monggo Pak Sarwiyanto sedaya keluarga dipun pratitisaken langkung rumiyin. Nggih. Anu Mas, aku tak genti njaluk irama keroncong ya. Aku tak coba nyanyi keroncong po iso apa ora. Keroncong. Kita kentunke dulur-dulurku Sidoarjo. Linangkung jurag-juragane bakso, jurag-juragane ciki, Pakde Priya. Nggih. Iki mau wis meling aku nek MC-ne Tomo gak nyawer niku. Ngene. Nggih. Nyawere ku nek ning mburi jadi. Coba. Oke Mbak Wandi, konco SD. Biyen kono gak ana SDMI. Wabil khusus 1000 biji untuk membeli berdua. Semoga diberi kesehatan dan diberi rezeki yang banyak. Jangan lupa bekti kepada orang tua berdua. Aduh Romo, Ibu ngapurenen aku, yen ana salah lan luputku, tak umpamakne aku nduweni dosa nganti seprene isih krasa neng dada. Rina wengi ra lali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa. Mugi enggal entuk paring pangapura, urip ayem tentrem uga kanthi mulya. Ngendi ana anak wani marang wong tuwa, yen nganti ana 1000 siji sing wani. Ngendi ana anak lali marang wong tuwa, yen nganti ana 1000 siji sing lali. Suwargane donya ana sugune wong tuwa, wong kang tuhu suci gedhe ganjarane. Buat Mas Dwi dan Mbak Istiqomah, wulinge Pak Ditomo, Mas Dwi, Mbak Istiqomah, sepisan-pisan panjenengan aja nganti wani marang wong tuwa, luwih-luwih marang tuamu ya Mbak Istiqomah lan Mas Dwi. Aduh Romo,
Ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak umpamane aku duweni dosa nganti seprene isih krasa neng dada rina wengi ralali tansah ndedonga memuji marang kang kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip ayem tentrem uga kanthi mulya diono anak wani marang wong tuwa yen nganti ana 1001 sing wani ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana 1001 sing lali suwargane donya ana sugune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane suwargane donya ana sugune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane Mas Dwi ya mung kuwi welenge Pak Ditomo aja nganti sepisan-pisan kowe wani marang wong tuwa ben uripmu berkah muga diwehi rejeki sing kathah nggih Bu nggih lah senajan to rejeki kuwi karo Gusti diwehi sithik lan akeh kuwi mau kudu ditampa yen kowe iso menikmati lan bersyukur anane pawehe Gusti Allah kuwi uripmu ora bakal kekurangan. Wong akeh kuwi durung karo wong cukup, sithik durung karo wong kurang nggih Bu nggih. Ingkang baken gedhe leh bersyukur marang Gusti Allah. Lho, mang tanglet sinden-sinden ngeten iki. Nek ora kurang bersyukur, omahe apik yoga. Padahal bayarane tikel ping 7 to. Yoga gur 120 penyanyi 700 Ibu.